Sanggere aku lingguan kaya ngene iki sing tak eling-eling tenanan welinge wong tuwa ki wis pancen nyata. Wis. Ayo nyatane aku nglirwakke guneme wong tuwa ya sangsara uripku. Keterangane wong urip ning alam donya ki sing perlu kepinteran. Wis nek bondo wae iso entek nyatane tinggalane wong tuwa kaya ngono wis tanpa petungan, tanpa wilangan. Apa-apa duwe, apa-apa duwe. Ayo bareng sing jenenge lelakon arep entek kok wis ana-ana wae mergane. Nyatane ya ora duwe kepinteran. Nek kanca-kancaku biyen sing do sekolah do dadi wong wasis. Aku ki kok wis kaya le beda karo liya-liyane. Ning bareng tak eling-eling ya le ora ngerti maca nulis. Nyatane wong ora sekolah ki njirar kepiye. Dilalae jenenge wong omah-omah wis bebujuan, genep wis anak-anak saiki wis ora ndi bojo. Ming anak siji wis kaya marake keronto-ronto. Wis. Ayo srawung iki akeh kancane anakku iki. Ana nyandang werna-werna mestine anakku ya arep kepengin arep njaluk wong tuwa wedi, tuku dhewe ya dhuwit saka ngendi. Mbok menawa engko jer aku ki oleh penggawean ngono lek ku arep nyeneng-nyenengke anak. Gek kaya ngapa salah kepengin aku. Iki bocah anggar yaen iki le resik-resik. Kok ora lali lho rumangsaku ki. Senajan omah ming kaya ngene ning ketok resik. Anggere ditakoni nek mangsuli ya bener. Ayemku ming nggon kuwi bocah semono pengertine akeh. Rupane apik, enom. Oke, pengertine ajing lamar ki ya rumah saku ngatasi anakku ya werna-werna wae.
anggere montor teko nglamar, montor teko nglamar ini kok bocah ora gelem ki njirar kepiye. Mau esuk ya ana montor teko jam 5 esuk tak arani nek arep nglamar jebul ya mengkon ngewangi nyurung aku. Ani ya mesti tak tandangi sing jenenge wong tetulung ora ana nalane. Ki bocah kaya krusak kecuk ning mburi kok nyapu po. Kok ora nganggo leren. Nduk. Kula, Pak. Kene kowe iki ngopo? Kuwi sapune iki selehno. Kula, Pak. Kene, maju rene. Nggih. Kula, Pak. Wis kok kula, Pak kowe iki mrene ya. Ah, nggih, kula sampun wonten wingkingipun Bapak. Lah iya kene. Oh, nggih. Wonten ngajeng, Pak. Ya kok dadi dundang kok ora maro iki njur ngopo? Oh, lah tamunipun mau pundi, Pak? Daya sapa? Ora ana daya ming aku dhewe. Lah saking wingking kok gemrenggeng sangat. Ya iya ming gemrenggeng aku dhewe, aku ki jan ya iso omong. Apa lek ku omong enteni nek ana daya, ana ya lambiku wis lak kaku. Kelingan jaman aku jeh Narayana biyen ki tak eling-eling lelakonku. Rumiyin Narayana. Lah iya saiki rak Jorawati aku ku. Jaman isih enom. Jaman semanten. Terus pun di Pak dongenganipun, Pak. Wis ngodak malah keloro-loro. Cocok ora karo simbok nek dongengne. Dongeng apa mbokmu? Dongeng kancil. Mbok dongeng kancil malah selewengan kuwi jaman anu apa didongengi mbokmu jaman isih ana? Nggih. Lah dongengi nggih pepak-pepak ngekeki pituduh-pituduh. Kapetung nek esuk kudu tangi. Nyur ampun nganti gedisian pitik. Terus nyekel sapu kok nyapu njur godhok wedang niki nggih pun godhok kok Pak kula. Ayo wis godhok kok kan njur arep apa ora ana apa-apane kok. Ya nggih to nggih. Apa iki ambak niki kok tiang gesang kok wedang duwe ning kok gula teh ora duwe. Aku mulane sok ora wani tangi iki ya ngono kuwi tangi ya ngopo to. Anggere godhok wedang iki liyane iki tangi turu ki rak wedangan wis aku ki anggere arep tangi kelingan ora diteh ora sida tangi ngopo to wong kok kaya mengkene ngeten mawon apa Pak kados simbah nika piye kersanane nak teh tiongke to Pak teh tiongke ki teh apa godhong jeruk niku wedang nganggo godhong jeruk oh dadi jenenge teh tiongke. Kok jenenge sapa kuwi? Simbah Riyen. Dadi jenenge Tiongke iki kuwi. Ah nek mendhet di Tiongke. Wah ya wis ora sah ngene-ngene ke barang sing ora ana kuwi njur malah ngopo to kaya nandur Riyen apa Pak? Nandur wit jeruk. Wong apa-apa ora duwe iki mbok ya saanane ngono. Aku iki sing tak mesake iki ora ana liya malah kuwali kuwi lho tak dhewe kuwi lho kok kuwali kok jasane iki akeh tenan lho kuwi. Wiwit esuk nganti sore iki ning nek ana wedang dhisik dhewe. Ha iya to? Nggih. Rampung wedang jur urung leren akeh semeleh. Dunggahke meneh. Nggo ngliwet. Nggih. Medhung liwet nggo jangan. Aku anggere wis ngrasake jenenge wedang iki rasane ra kaya werna-werna to. Kuwi malah wedangange lho nok kuwi. Pedes, asin, sajak pengu. Ha wis mesake kwaline iki ya tenan tak eling-eling sok nganti patiku kuwi tak gawa kok nok kuwi. Kwali kuwi. Ning sakjane niku dongengane tangga teparo niku jare bapak mbiyen nggih sugih. Wah, kepiye wis ora ana wong sing padha karo aku iki. Sopo meneh jaman isih nomku. Nggih. Cah nom wis ora ana sing padha. Nom bagus rupaku kuwi ngantek kimpling-kimpling. Wis bocah ki anggere saku kaya ora ana liyane. Aku ora wani metu saka omah kok ana. Sebabe? Anggere metu nggo rayang cah nom-nom kuwi. Wis anggere arep wah, ayo kepiye to? Nggih. Anake wong sugih nom. Wis. Nggih, jarune riyen bapak niku ambune tekan pundi-pundi nggih, Pak? Hooh, ora tau adus kok aku. Kok jur tekan ambune iki kepiye? Ngambar arum. Iya. Jenenge bapak niku dasare simbah mbiyen sugih. Lha muni nggih wayang duwe, gamelan duwe, lha muni. Tangga-tangga niku le ndongeng iki. Ayo wis bener sing do nungkuli lelakonku kuwi. Kok saged telas to, Pak? Ayo wis ora nyambut gawe, jur aku keseneng aku ora tak pikir. Okeh. Duit sing lunga karo sing teko kuwi. Ha wis ora nyambut gawe iki jur piye? Ora.
Anggih kok njur malah gadah sambutan barang niku nggih Pak nggih. Iya. Utange bapak niku kathah napa? Iya nek moniki ming setitik ngono. Aning wong utang kuwi nganggo anak. Ngono kok sing mutange kok napa nggih ming siji niku mawon napa Pak? Ya ming siji kuwi wis aku kuwi anggere kuwi teko wis aku ra wis bingung to liku mangsul iki. Ning nika nggih den bayi tenan. Lho. Ya mbuh den bayi ora ning aku ki ra ning utang ya mesti tak undang den bayi. Utange iki mon iki ming 5000. Saiki iki muni dadi 20. 5000 sakniki 20000. Ya kuwi wong. Wah, lha kok manak-manak babone kuwi wis manak-manak wae. Waduh, lha kok anake akeh banget nggih, Pak? Akeh wae wong kuwi babon kedua kuwi. Kuwi anggere ora ngenai anakan didadekke siji dadi babon. Ngono. Niku mangke isih manak malih, Pak. Oh, wae ya mestine ngono, mong aku wis 3 sasi iki ora ngenai. Wis, kuwi njur kepiye rasane? Ning kowe rasah mikir wong kuwi butuh wong tuwa. Nggih kedah to, Pak. Kula niku senajan bocah. Ning wong kula niku uripe mung kalih bapak. Ha iya. Nek bapak ketok ngalamun, ketok susah, kula nggih nyawang. Heeh. Mongko tumuse nggih teng ati kula to, Pak. Iya. Kancane do mriko-mriko kula nyambut gawe bapak nggih ngelik. Wis aku iki lunga-lunga nang ndi to? Iki jenenge sarung kae wis dudu sarung jenenge. Kae wis dadi anduk. Wes tanggri tak jidet mungkret tak jidet mungkret. Tak pikir-pikir kaya nganggurok sepan lah kan. Mulane kula ngono nek sore iki ben ora pati ketara. Aku piye? Wes rasane iki teng griming ridingku iki. Abi iki kuwi katutang dom, arek ya wes. Mulane kok cekrek-cekrek. Ajeng guyu wingi niku, Pak. Ya rasane digeguyu wong cocok dom kuwi rasane geguyu ora apa-apa. Ngono. Baru solai bapak nuku kulo ngetke mawon. Aku kudu tak eling-eling kaya wis salahku dhewe. Selak kesusu. Diuntang kenduran agak tak jidet to. Enggal sakniki mawon Pak Dhe pupung sampun samping lempak. Ayo aku itu mak brebet. Mangkat aku ki ambar nglinggur aku nak mutahke wedang to aku kuwi. Nyas. Aku ya wis ning meneng wae. Aku wis meneng wae aku. Mengko dome nunjem kae ning aku ya tak nengke wae. Kok nek tekan ngomah nek ku nglolos aku ya ngono. Kuwi jenenge wong sangsara kuwi ora kurang merga. Pak, kula tak padus kajeng ya Pak nggih. Ya engko mbok iki udan-udan ora susah golek, ngono. Rencekan niku nggene tangga-tangga sing blarak-blarak do tiba niku. Kuwi rasa golek kae wis ana, kowe nguntingi wae ditaleni ngono kiwa tengen, sesuk tak gawane apa di men diparani yuris to kuwi wingi njaluk patang bongkok ngono. Oh nggih. Kula teng wingking riyin nggih, Pak. Ya wis rasane ning ndi-ndi, nek lunga ki ya pamit, perune wong tuwa ora bingung. Nggih. Ayo wis anak ya melu mikirke wong tuwa, lah nyatane kepiye to bocah kaya ngono. Darsono ki pancen wong wis aing tenan. Nakale wis nguret-uret. Genah kuwi wong sugih ning jireh. Tegorke debok sendekke nang pojok omah. Lah ya. Aku ben ora wani mrene. Ini ya wani yo kepepet tok. Ben. Kampung kene kok ya sekitar iki kaya le supek. Wis peteng ora do kei lampu. Malah okay. Dongeng ngukirik. Iki grenang-grenang ki mesti dene iki. Kirik nek wis mateng mentah ya. Dar. Wah, nggih, Devi. Wah, terus ora usah dan bayi barang kuwi. Dan bayine dibubrah. Terus tindak mlebu. Kawong dan bayi sepi kowe kok. Dan bayi ra tenan kowe. Nganti kaya cah cilik dadak delok debok tuh gelar ki ya ngopo. Iya, kere darani ben go goyang wong mati to. Mboten ajeng. Ah, ora ana wong mati kok ndek debok jejer-jejer tengah dilegok. Aku ra njon gambarke nggon penerendas to kowe. Ora wedi aku. Mboten. Ora wedi debok palsu kok. Kula nggih mboten medeni. Angge nyuwun pangapunten mangke nek kondur mang saking teng. Ah nek debok tenan nek tak iling-iling ana benggole ora jare. Wong. Nggih, tepe waduh tekene anyar. Wis ora usah ngapa-ngapa wis. Saiki ning kari anane serem-sereman. Iya, iki sampun ngaten. Wis saiki pokoke jejer brasak ngono. Aku wis semok alus-alusan karo kowe iki. Sebab kowe iki wong wis ora kenal dimong kranane ngaris.
Ngerti Aris? Iya, Aris ini kalau wingi suan mereka dan bayi tidak orang Aris ini ngerti kan? Ngertos apa? Aris anak ayah Kang Kromo. Nah, kayak wis gede saya ini. Aris ini kok anak ayah Kang Kromo jangan dagel kowe. Dan bayi ini mesti nesu lho. Lah nesu lah mesti selayanan tak anaknya. Apa ana di sepranan-sepranan tanpa mulai? Iya, wong dereng wonten to DP menawi. Entungan to. Kesabaran ingsun ki. Nggih. Wis kaya ngapa to? Kadang kowe iki wong ra duwe. Gedhe kowe kaya ngono. Nggih. Tak utangi to. Ora. Sepranan-sepranan tanpa gelem balekke ki, aku ki tak kira wong tuamu apa? Kepiyemu ngono? Iki kula menika sampun ngertos nek ora ditulungi Den Bae iki njur sapa. Nah, iki saganipun menika rak benjing tanggal 19 ta Den Bae? 19 iki kerep kok amben dina kok wis 19 wae. 19 winginane muni ngenteni diskon kulon. Nek entuk kiriman saka Ngalengka. Apa? Nggih. Sedulurmu ki ra tudosa muka ngono. Saya nalar tu nak kata-kata ki. Ya. Anggi, kalau menikah rarap niat ngapusi. Wang utangi wajib nyaur. Nih wang dereng wanten. Lanjut ping 5,000 kui sana pirang sasi. Igi. Aku nganti pangling ngapa orang menggotok sahuri. Igi sampun 6 bulan tu DP. Lanjut nek kui nyaur kira ya sasat nes pangling tak duit deh. Nek pangling ya rasa sahuri sisane marah popo kok. Mangke kula sauri ya pangling ya alah dene darani rung nyaur ngaten to. Wong kula omonganmu serak. Yen namung geguyon kok den bae ning nyaur kok. Geguyon-geguyon ki nglandeng ra nyaur. Nyaur. Suaramu seselat mengritikkan. Suaramu kuwi nek tak mat-matke seselat kuwi seselat mengritikkan. Ayo sing arepet. Ben tak neng newe ben. Anggere. Oh, nyaur apa ora? Nyaur Den Bae ning dereng wonten. Mepet iki. Nyaur, nyaur. Ning nggih dereng wonten to Den Bae. Omah ki wis pol kari nggonmu kuwi. Nggih. Pak. Eh, ngapa eh kowe kok ya ana daya para kok ora? Mbok ampun rame-rame. Sing rame iki kuwi aku meneng wae ku lho. Kuwi jek gedhum welang kuwi. Kuwi wis pancen unine kaya ngono kuwi. Nek wonten tamu niku mbok ya disuguh apa piye kok malah jak padu bapak iki kok. Aku kira ngejak kono di ngejak, aku wis alon-alon. Ah, gini ki Den Bae ne. Lah iya, ayo kuwi wujude kaya ngono kuwi. Ampun seru-seru, Pak. Ora krungu kuwi ora ku. Halo. Pakel domba. Wis nyatane ya. Kaya buris rawa ngono. Mundur nak mundur. Wah. Kok dadi kaya buris rawa kan to. Wah. Ora nyono temen rasane aku. Ger buru sedawa. Kowe aja kaya ngono, Ger. Aja ngewe-wewi nggonku gandrung, Dar. Wah, ayo wis. Kula niki malah bingung nggih, Pak. Kowe bingung wis kepiye ta kula? Wong niku wau Gatotkaca kok sampean njur dadi sengkuni ta, Pak? Kuwi bure srawa, kuwi mau njelok wujude semono kuwi rak ya. Dar.
Iki sapa? Niko anak kula to. Anakmu? Inggih, inggih. Wewek. Niki digodhoke wedang mboten, Pak. Ora susah, ora usah kok lewong. Apun kebacut e. Dos pundi, Den Pei? Ngene, Dar. Inggih. Aku setemene teko kene nagih mring sira iku. Meng aksi. Oh, nggih. Ini ora tenanan. Dos menika ora nagih tenan. Dadi nesuku tumrap karo kowe iki sesasat ning dekorasi dadi. Nggih. Ora terusing batin, Dar. Nggih, namung kangge rerangken. Heeh. Aku welas temen ngengetke omahmu. Nggih. Lan sandangane anakmu. Wah. Nggih. Iki ra bocah sedeng-sedenge seneng maca. Pancen leres, Den Pei. Lan seneng-senenge mangan. Nggih. Nganti ngenggrik-ngrik. Nggih, tiyang priatos to, Den Pei. Iya. Nggih. Kuwi ngono wae ya, Dar. Perkara utang wis tentremno. Oh, nggih, aku wis rasa gagas penyaure nyang aku sebab duitmu ki puluhan anggonku ngetularani to. Ngetularani menika. Yo nek ditewang melarat awak ditewang sugih ki rak. Oh nggih. Ra meng klumpuk-klumpuk entuk disawur barang kuwi. Kuwi malah nyangar-nyangari duit sing mapan nanggonku. Saiki lajeng kersanipun Den Pei. Nek kowe butuh duit ya Dar ya. Arep tok nggo minterake anakmu. Lan arep tok nggo dandani omahmu. Nggih. Kowe butuh dhe pira? Wah, mangke mboten saged nyaur malih Den Pei. Ora, bab nyaur ki ora klebu acara. Pokok aku ngutangi kowe sak jelekmu. Nggih. Nggih, kale kadingaren Den Pei. Iki ana dhe 50.000 tampan ana sik ya. Menika? Heeh. Daya kabeh. Kok ya wis iki pun paringaken kula. Nanging ana kata-kata sing mentes. Weh, nggih. Ana kata-kata inti sari munggo nang awakmu geng pokok. Lajeng duwe semono kae kuwi tenimbangane kowe ki ngingoni anakmu kangilan. Mbok iya to, Dar. Anakmu kuwi tak peke wae. Wah, Den Pei iki senengane kok mesti geguyon ming anake wong kaya ngene kok kok. Kok njur duwe semene diparingke aku. Anakmu tak peke. Napa kersa Den Pei niku? Tak nggone sisian nanggonku ming tak kon ngitung duit. Weh. Sisian bojo. Bojo? Iya. Wae rajan bejo kemayangan saestu Den Pei. Lah ya munggo umur-umurane iki kacek ora ya ora patek akeh. Pira anakmu ki umure? Ya anak kula nggih bangsa 19 kirang langkung. Nah, aku ki 90 kurang. Lagi meso kata anak kula Den Pei nggih. Kok ya 90 karo 19 kok ya meh padha rak ya. Lajeng menika? Heeh. Ya tur kula tampi. Iki dhuwit tampan ana dinggo tuku sandangan. Kula wis ora susah. Jur sing 100.000 iki beda pinangka dinggo slametan nggonmu mantu mungguing karo aku. Oh, nggih, nggih. Dos menika kula ora ragat apa-apa. Rang, kowe aja nganti cucul kabeh aku. Ragat seko manten lan. Ning saestu lho Den Pei engko aku wis mantep. Wis kowe wis gelem. Maratuwaku aja kuwatir nek ora mangan. Lho, ae iki. Gunung Merapi kuwi wis gedadian saiki. Wis meh tak duwiti, Dan. Nggih, dadi sok kowe nek butuh lahar we kari ngadang. Nggih, harus niat di mantu sepet. Wis entuk temenan ya. Kula angsal. Anakmu ora tak tari. Mangke kula tarinipun. Nggih. Nak. Kula. Kene wis rasah apa-apa ki ana barang sik perlu. Bapak ki ngewuhke. Muni ora sida godhog wedang dendang. Ora usah wis genine patenono, wis ngono. Wonten napa to, Pak? Iki ana perlu. Anu dikengken tumbas rok. Ora, kowe ki ora tau udut kuwi nginang, ngono. Oh, nginang to Den Baine niku. Mula mblenger kaya ngono kuwi rak nginang kuwi. Iki ngono, duwe jeruk pecel. Lho, kuwi kagem ngeceri mripat kok pedes. Oh. Nggih, brebes wae. Nggih, iki ngono perlu kowe arep dipundhut garwa karo Den Pei. Utange awake dhewe sah. Wis kok makene esuk dibrukke. Wis.
Kuncoro. Aja tak brukke kang ilandar tak nganggo kuli. Oh. Kae ana bensin merak sut. Oh. Tak. Nggih, yeah, kowe iki manuto aku. Ya. Mboten. Kok ora piye? Pun mriki to ampun. Njur kurang apa? Seru-seru to. Sugih ya sugih, gagah ya gagah, tuane ya tuwa. Iki njur kurang kepiye kowe kuwi? Kok jebul. Anu ku pun kok ngoten niku to. Wis seben kok njur malah ajur kuwi. Pak, Pak. Pipine wis koplo-koplo banget ngono. Sesuk nek nang kene mundak ombo. Iki meh urung dikanji kandhane. Pak pengoploan ki aja ditungke ngono. Oh, sing ana piyayine kok ya muni ngono. Kok nggih tesih mireng iki, kula rindik to. Entak kaya antena jane. Wis saiki kowe manuta karo aku. Mboten, Pak. Kok mboten piye? Mboten. Wong menggari iki ahli-ahli kon nganggo. Oh, nggih, nggih. Akeh ampal. Lho kok. Mas apa saka kenari ta kok kaya mung kaya ngene. Nggih, iki. Menika kula tapi kalian menika kok dadak nganggo gambar-gambar menapa? Iki pinangka kanggo tinggalane anakmu. Oh, nggih. Nek aku mungkur kok kangen utawa ngelumules, heeh, kok ndelok iki ya. Oh, nggih. Nggih, nggih. Wis kira-kira perasaan atimu piye ya? Nggih, menawi kula pancen mantep. Gadah mantu kados denbe iki njur kurang kepiye? Ngaten. Sampun mantep mangke bapak anak kula mangke ngrembak kula betahipun kula aja kesuwen dangke digeleske ya ta nggih nggih iki tak tambahi dhuwit nggo ngliwet sedina iki engko nggih aku tak bali oh nggih dangke tata-tata ya badhe wangsul dateng jaman kelanggengan iki potreki aja nganti ilang oh nggih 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 tak bali anakmu elingno ya ora sah nangis ya nggih nggih aku tak bali dhewe ora sah ngeterke ora. Nggih monggo dadi iki. Heeh. Wis ya, Dar. Nggih. Pamit anakmu apa ora? Nggih, mboten sah mangke kula kemanten. Wis ya, Dar. Nggih. Kene, Pak, kene. Piye karemu kepiye? Bapak niku kok maksa kula niku dasare napa to, Pak? Loh. Wong kowe iki muni manut karo wong tua, nek kowe gelem ki utange sah. Lho, wis, piye? Oh, ngoten to. Dadi nek kula purun, niku utange sah. Lah, ngono. Nek kula ora gelem wis ora sah malah aku njur di oyak-oyak utang kuwi njur kepiye? Nek ngoten jenenge kudangane bapak niku ketriyen nggih ngoten. Ha iya, ngono. Kula kudu manut karo wong tuwa. Dititik-itik wiwit cilik bareng sakniki wis gedhe arep nggo nyaurutan. Eh lho aja duwe penemu kaya ngono wis kowe kudu gelem. Wis ayo, mikiri manut karo aku. Nggih bab niku kula pikire Pak, kula tak dolan tengene kanca kula sik nggih Pak. Ya tenanan lho, iki aku wis gebatut sago lho. Nggih, ana keterangan awas kowe. Wis mesti klub.
apa, Bu? Iki kok malah ming delak-delak, wae nak yo nganggo omong. Lah wong kowe iki sing ora iso nyawang karo raine anak kok. Lho, kok nyandak mripat lho. Lho. Ora kok jeneng nyandak mripat. Lah kowe iki ra ibuku to. Antenan yo ibune sapa kok, Bel? Lho lah iya njur anak kaya ngene iki disawang. Sebabe ana ngopo duweni karo piye lah wong kowe wis tau tak aturi priksa ya. Ora gape to, Bu? Ya iki wong tuwa takon malah diwulang. Kaya lek ku omong ming sekecap le mangsuli uki. Uki banget dele le ngomong ki, Mam. Lanjur aku kok ngomong apa nek ora leh ngomong akeh, wis. Nak semaur iki nak ya ming sakcukupe wae kok malah kaya pak guru ya aku kaya murite kepiye to? Lho awong kowe iki ya mesti aneh kok, Bu. Iye. Aku kira wis tau matur to. Nyuwun preso si Bu bapak iki lek undur sok kapan. Ya malah takon aku ki takon kowe jare. Lah kok malah dadi takon-takonan to? Nah wis jamak lumrah to, takon genti tinakonan. Lho kok njur kaya wayang ketemu neng dalan. Oh ya kaya kok ketuntut dek ndelok wayang wingi jeli aku. Lah ku ngarep-arep bapak, aku rak wis tau matur si Bu to. Aku ki selak kepengin nek mlaku ki wong loro. Oh. Kowe apa? Awang meng kepengin mlaku wong lore kok bingung. Ayo engko mlaku karo aku apa piye? Oh, lah dudu kuwi sing tak karepake kok. Lah kepiye ta? Kaya kae lho, kancaku kae. Sing endi to kuwi? Lho umurku ki rak wis 19 luwih to, Bu. Ayo wis. Jarene nek umur 19 ki bocah wis donake gedhe. Ayo wis kok timbang 3 taun nek ya gedhe sing 19 kuwi. Wong kowe iki nek jak rembugan malah njur benceng karo karepku kok. Anjir kepiye ta kowe? Sing tak karepake kuwi aku wis kepengin duwe sisian ngono. Oh. Ayo ya wis lumrahe to karang kowe iki wis winanci ento. Aning nek yo alon-alon kaya ngono kuwi yo nganggo ragat jare. Wah, nek kesuwen ku selak dipek wong liya engko. Ayo golek liyane to kok. Nanti kaya jagate iki sak godhong kelor. Katresnan kuwi nek wis milih wis ora kena ditolak. Sing tak karepake kuwi wah bocahe Bu wis piye? Wis nek kowe weruh semaput malan. Lho, wis ora wae. Ana ngapa to? Engko aku nek semaput malah ndhe mantu malah njuk aku semaput nek mah cilaka. Lho, tegese iki kelanturing gunem mergo saka bocah ayu kuning wis rambuté piye? Loro. Oh. Ngalem kok rambuté loro kok njuk dipeki njuk nggo apa kuwi? Lho, rambut loro piye to maksudmu? Lah ya rambuté ming saimit kae to? Ora kae lho nek didadekke loro kae jenenge dikapakke kae. Oh, di anu to, sik kiwa tengen kae po? Ha iya. Oh, di klabang. Mula kuwi aku ngarep-arep bapak, perlu nek bapak wis rawuh njur aku matur supaya enggal ngelamar. Nah, ya nek kaya ngono ki ya apike ki ngenteni tekane bapakmu karang wong kowe iki isih ketunggon wong tuwa lanang karo wadon. Nah nek bapakmu sok wis mulih, ayo sok tak rembugan karo bapakmu le. Lho, kosek Bu. Kok ana tamu sajak suarane wanita jare ya? Tak mlebu omah dhisik wae. Ya ngapa ming ana daya kok mlebu omah? Lho nek urusan karo si Bu perkara dagangan apa perkara rembug apa? Mbok kok manggake to, Bu? Kok tamu apa kowe mau? Lah apa to? Ora patek krungu ya aku. Kula nuwun. Waduh. Wis kuwi tamune mah medeni. Lho kok medeni piye? Kuwi le kula nuwun kaya ngono kuwi ora medeni, Pak. Ya njur lawange dingake apa piye kok malah kok ora dingak-ngake iki gek. Wong ditutupe ora kok kon ngengake kowe ya mae. Nyuwun pintu. Duh, namung kalih kangge kiambak.
Wong lek wong sulan iki ya. Nyuwun pintu iki dhisik kok ora pintumu dijaluk iki ora. Anggep piye? Supaya dingakake tamune arep mlebu ngono. Ora tak tutup kok. Monggo lah wong mboten dipun tutup, monggo monggo. Oh, menika pintu ta, Bu? Pintu. Kula ngestani cendhela. Kok cendhik banget. Oh, bul piyayine ya cendhik. Ngukur kali angkeng gadah. Nggih, kula nuwun, Ibu. Monggo, Nak. Menapa riki dalemipun Masis? Masis? Nggih. Rumiyin kanca sekolah kalian kula, Bu. Oh, ses. Nggih. Ses mulya. Oh. Nggih, nggih. Bu. Nggih, eh? Sapa ta? Nah kok ke sis mulia kira ya kok kita loh kowe ta mas loh Siti toh Rak Dida selamat ta mas. Wah selamat, waduh kaya ketiban daru aku ha. Wah jura tau dolan gongku mas. Mbak oleh mas mes ki wis krungu sibu kok. Nyun ngapunten ya Bu. Ampun dados menapa ora apa-apa kok namung kula kowe Jen, nyon pangapunten nggih. Monggo ngampun kula aturi nyingkur mboten menapa menapa. Bu, Bu. Kene ta, Bu. Ya wis ora usah kono wis. Mrene ya ta. Kene tak omongi. Ngapa? Kene ta. Ngapa? Ya iki cah wedok sing tak karepake ya. Wah, kuwi ta. Heeh, kok malah mrene lentrinting. Lho kok lentrinting ya kuwi ya ngeceh kuwi. Pilihanmu katek le wis. Banjur gurung-gurung kok wis ngonekke calon mantune nrinting gitu. Ya iki wingi-wingi aku terus ndono ora ngerti kok aku. Ya ben awak kaya tong kok ngono ya ben. Oh kok ngono kok kaya tong. Piye nang apa saja iku kembeng-kembeng lho, ha? Anu wae kok Mas. Hmm? Aku tak pamit karo kowe ya Mas. Pamit piye? Aku aluwung lunga wae kok seko kene. Lho ah. Ana apa to sengeni bapakmu kok? Nyun ngapunten nggih Bu, kula badhe rembagan kalian Masis nggih Bu. Lah iya ning le nangis iki aja nganti weruh ibu. Kok sajak kembeng-kembeng. Wonten menapa? Astunipun ngaten Ibu nggih mireng nggih mboten dados menapa. Oh, lah nggih. Anu Mas, aku ki dipaksa kanthi bojo ya Mas. Hah? Aku sing meksa? Bapak. Lho ning wis to le nangis ki wis. Kowe nangis ya seram metu luwe kowe kok. Kentekan dek cilik kok. Apa dek cilik nek nangis diperes-peres apa mripate? Oh, deres banget. Hmm. Njur, entuk sapa? Ha iki putreke. Hah? Iki putreke. Putreke calon bojomu. Heeh. Endi? Monggo sesuk aku wis didadekke manten iki, Mas. Lho kok li dadakan temen? Aku iki wong motangke. Delok engko sik, Bu, Bu. Piye? Iki kok potret sing digawa Siti cah wedok sing tak karepake kok coba to matno to, Bu? Endi potrete to? Kira kaya potrete bapak to? Hah? Wong ku duda kok. Bojone mati pisan. Niki duda. Nggih niku duda oh. Kembang, Bu. Jereng akune daleme pundi niki? Tose Solo. Nggih. Sampeyan ya wis seneng. Kula mboten purun kok, Bu. Tenan, mboten gelem tenan. Saestu wong malah niku lemuni wong niku rak bapak utang to. Terus mboten saged nyau. Oh, nggih nggih. Nyur utange disahke nek kula purun dados simae. Glele. Rak ya ra pangling ta karo gambar iki. Ning terang nek iki rembug wis dadi to Siti, ha? Dunek ke sesuk jam 4 aku ditemokke. Jam 4 esuk? Nah, kena ya jekut ya yo le. Manten kok jam 4 esuk? Lah jam 4 piye? Jam 4 sore. Sesuk sore jam 4 kuwi wis ketemune temanten to? Resepsine. Wis anu, Bu. Bu? Eh? Golekno dadung, Bu. Nggo apa? Arep tak nggo gantung. Ya alah kok lewe. Nek ora nganu wis dudukno sumur, Bu. Hah? Dudukno sumur. Iku apa? Arep tak nggo nyemplung. Lah wong ora ana banyune nek tak cemplungi mah lara kabeh awakmu.
Lah kowe weruh kanan kok ngene kok yetel bae atimu to, Bu. Nah, ngene wae to. Mas utawi Ibu kula nyun pamit kula tak minggat wae. Aja. Aja. Suket tananten rak yo nganggo dipikir nganggo dirembuk. Menika wau kula mireng sak sruwingan kok kados ngendika menawi menika bapak-bapakipun sinten? Pun sakniki mula kula takon karo sampeyan yo, Nak. Tenane iki seneng tenan apa ora? Kalian putrek menika. Mu boten wong kula sampun jatuh cinta dateng teng putra kok, Bu. Iya, Mbok ya. Jatuh iki dek kapan? Andang jatuh. Estu, Bu, wong rumiyin sumpah wonten ngandhap wit nangka, Bu. Rika nyorek Malang, kula nyorek Mujur, Bu. Dadi Malang Mujur. Nggih. Bu, piye? Yen kula mboten kelampahan kalian Kang Putra Masis, kula trimah pejah kok, Bu. Wah, mumpung menika sepur menika yen dalu banter sangat lho, Bu. Karang banter wong mlaku. Nek sepur mandek yo ora banter, ngono. Wis saiki ngono wae. Hah, iki judhek. Lelakon iki aku pasrah karo si Bu. Mangsa bodho cara anggonmu bakal mbadarake kekarepaning bapak. Sebab aku gawe sumpah sak jroning ati. Yen aku ora kasedian bebarengan urip karo Siti iki, aluwung aku ora sinangga bumi. Ning tenan ya, Mas. Aku ya ngono. Pokoke kowe karo aku sehia sekata ngono wae. Seheeh, sehia, heeh. Ya. Ya, Ibu kula semangga kenipu. Nek pancen bocah loro iki wis padha tenan-tenan. Ayo nek bab iki engko aku. Njut iki kapan ketemu ning manten? Menjing-njing, Bu. Sesuk sore. Oh, anek, jam sekawan. Ya, sak durunge jam 4 aku tekan nggonamu. Wis engko aku, wis kowe do menengo wae. Enjing ke mawon, Bu, mangke saged pinanggih kalan bapak kula dipun rembak sesarengan, Bu. Mulane sak durunge temanten kuwi ketemu aku tekan kono. Ya wis ngono wae Siti. Wis saiki bali dhisik ya. Aku tak toto-toto karo si Bu. Amrih engko kepiye kepenake nglaku ngono wae ya. Ya wis ya Mas. Kak sampun Bu. Nggih. Ning mulih tenan lho ya Siti. Aku tak bali. Nggih kula sing rembug. Kae undangan becak kae tulung kon malik becake kae. Wah malah ora gelem kok becak kon malik ora iso mlaku. Ora kok diwalik mlumah ki ora. Lah piye? Kene lho dikon apa jenenge? Oh, kon nginger to. Kon ngadepke ngalor. Heeh, aku terke ya, Mas. Ya. Bu? Piye? Wis saiki toto-toto kuwi nggawa salin. Wah, wis sakarmu nek wis tekan omahe Siti kuwi anggonmu bakal gawe cara aku pasrah karo kowe lho, Bu. Iya, wis engko aku sing ngrembug, kowe wis do menengo wae. Engko aku sing rampungke ngono. Wis yo. Wis saiki ayo do mangkat ya. Wis, heeh, aku rasa engko salin kok akeh. Iya. Ngerti-ngertine para kewan agek jaran we mandek ngengetke sapi padha ngengetke malah kaya rajaning kewan nyatane aku manten ya agek iki nunggang jaran kepang ketoke nunggang jaran kok keselera jamak ayo nganggo sikilku dhewe ya. Mau seka ngomah nganggo sepatu glindingan we malah banter. Ya.
manten kene culika pancen ya kaya kene. Dandan wirawani nang omah. Apa ana angak tak rasake nganti isin. Pono manten kok le dandan nunut nang krekop. Ya tanggane kono sing donge yo wong ki arep ngopo to ya kok wis tuwa kok kuburan. Nah aku ya tak rungana ngomah ya ora wani tak wong mesti konangan wong omah. Eh ayo kaya ngopo engko nek ketemu manten digandengke kayake sentrong tengah kae. Kancane Dora Madang aku madang dhewe. Arta okai ahli kumangan. Kumpung dadi manten ah ben mesti pisanan mesti ya lemper gedekane. Yut gandengke karo manten wedok langsir terus kayake teng sentrong tengah nangis kana ora ding. Bandem-bandeman sik. Bandem-bandeman sik kayak dikai lintingan suruh kayak. Nah iki wangnya manten dadaan wangnya ya bisa ke watu lho malah. Ada tiga aku nyok gegemi limo, kono limo. Tak bandem, tak pilih ke nge nalis. Bek nesu. Nek nesu ayu lho kecah kono. Arep guyu rawani ngawet ketok manis. Lekik cake raketan tilas gudik. Ning ya ben kok manten kok leku ninggali ya ewon-ewonan kok jenenge kei blarak sak lerwe kok ora ya. Po blarak entek tas nggo perayaan iki po ya. Ajeng ya raketan deluang. Dan banget. Seneng tenan ket mau ngelune ra jamak aku lho kok sesake ra jamak. Ataran niki apa selengat-selengat ana ketunggenge ya wis. Lah kok dadi malah sirahku gede banget. Nek ya ben kandengar dan di manten ya ra krasa kelingan le arep madang kuwi. Kaya grenang-grenang. Nuwun, Pak. Monggo. Waduh. Wah, monggo. Sik napa kok kaya pipine tipak kloso tok. Tangi tilem. Lah ra tenan. Wis aku wis tito. Dadi madosi sinten? Marang tuwa ki anggere re siwer pancen ya kaya ngene. Mesti strip. Madosi sinten, Mas? Larak kesupen to? Nggih. Kula rak ingkang juragan sowan mriki niku to. Oh, gogo DP. Weh. Tidak saking pundi kok macak mempeng men. Weh. Kadingaren rada wirunggan sajake. Dijedul sak omong wis nratape pikir. Inggih sak menika pancen nungsume iki karnaval iki nur kendel iki pun copo tinimen mangkat. Nah, dianggep awek awakku. Ya, tar. Lho, aja gendeng banget-banget. Iki mangke kendel iki mawi rasane. Iki ora sithik-sithikan ya. Napa? Leku kaya ngene iki mbak-mbak sandangan manten kaya ngene iki ora sithik nyewoke. Oh. Oh nggih nggih waduh rembak manten. Golek sandangan manten teh iki nambar wayang. Oh. Entuk pakaian bule srawa kira-kira. Nggih, ning malah laku kuwe wis sangsara banget eta. Nggih, malah kler sangsara. Ana ndang mandhep tak cengklang. Noleh kusire wedi anjlok. Tak lakoke dhewe to. Ha nggih. Loke wong kuwi muwe lah saiki boleh serapa wis ngandrong ning ngono. Ayo sangsara ta? Nggih, mboten napa-napa. Nyemplung kali aku wong ngombahi bubar kabeh. Wah, mentas lampore wis metu ning ngono. Ayo terus. Dados sios dados temanten. Lha lah ya kepiye to rambut kuwi bancet tak kerok kabeh. Piye to dar kuwi aja ngedeg-degi. Iya nggih. Kesupen lho nyun pangapunten kula ati lenggah rumiyin temanten stri badhe kula beto mriki. Lho, kuwi mantene anyar ki mantene wedok kuwi tok goleki urung. Ning wau sampun kula welingaken kapule mantuk medhere nggih mangke tumut madosi nggih kene. Ha ya iku kok nek anu ya sak entuke wae to dar wae. Nggih mboten ngaten. Manten tembre wis dicekelke sak
sak wong-wonge wae. Punten sisi kedap kula dalaken. Ya, gari ki mawon lho. Tak dodong ngepek anake wong edan dadi ya wis. Ya ning aja suwe-suwe ya, Dan. Lalere akeh rajamak kon mungkin. Kene. Nih, iki manten lanang wis teko. Kuwi arep tak temokake, tak pasrahake, aku tak nyukupi mburi kae dayah kae kaya ngono. Lenggar iki den bae jejer iki. Ah ya tak parake rene ta apa ya manten kok ngleset. Nggih. Kuwi rada mrene manten wedok, kuwi manten lanang wis iso mlaku sikile do abuh kaya ngono ku lho. Nggih, Pak. Wis ngono, rembugan sing apik-apik ya. Nggih. Ya wis tak takoni nek panjenengan anake wong kaya ngono ra. Dasarnya kile mari urung suwe lah yang misa sing ngarepe WC peplayon janggo jadilan lah ya kok tadi aku gelalaran rene ini ya ben no kula wah kok kaya mungkret ya yen kawake wewek rada dhuwur sik kok ngampret. Bangune ya bener dipek wong tuwa ki ya sajak ragu-ragu kaya gelem kaya ora. Aning basa rada cilik malah ketok wiwing ki. Iki nek lungan kek-kek kereneng wae ya wis. Ora kokean kendaraan iki pancen. Wah, nah. Kowe ya wis seneng ta dadi bojone aku? Pun. Wes ngerti jenengku. Tereng. Muhammad Ali. Hah? Muhammad Ali. Aduh, sing sok gelut nih kan apa? Oh, ora. Oh, abri kan. Sing nyok juragan aku. Juragan. Heeh. Oh, nggih. Aku ki setemene ngepek kowe ki katresnanku pancen banget. Kowe aja wedi ta ya, Nak? Wes bakal tak jak mulai nang omahku, wong aku ki ya wis duwe bojo. Loh. Mpun dia bojo tak? Ini wis tak pegat, tak antemi. Awong wong wedok sing ora mituhu karo pria. Oh. Okay. Pai pirang-pirang juta entek. Dimbine entek. Mongko sing didol ki meng apa ta pitik. Nggih. Pitik wae ora pitik urip coba ta. Nek njuk saniki pun dipegat tenan. Wis ora ini teng penyonyo. Wata antemi bener nggon akeh. Lali aku. Bathuke semrok. Iso kok dadi 8 nek ra kowe. Ning ya wis ra dadi ngopo ya. Apa seragam manten kene iki ya pancen dibuntel sirahe ngono kuwi apa? Ha nggih mangke nek pun ketemu nak nggih njuk dibuka nggih kena. Heeh, dadi ben rada seneng delok rupane iki dikerik apa ora. Kok manten kok dibuntel iki kaya dikirimke. Apa selajeng kepengin weruh kula no? Ya kaya ngopo ta tegese wong. Nggih, kaya ngeten iki lho, niki mantane wedok. Niki mantane wedok. Pun, niki mantane wedok. Pun. Pun, yo arep apa nek kaya ngene. Sabar kok kaya ngono lho mesti. Sabar. Kok ngregetke aku. Wis. Kok sabar nyepelake karo wong wedok. Dar, kepiye ta iki lelakonmu kuwi kepiye ta jane karo aku? Yo anu dek pancingan kula tandangane mboten perlu rame-rame di ruang tangga saru-aru terus sini-sini ta Bu pun nalung terus sendi timbang kowe teng ketotor kaya ngono ki ra sah lha kene nesu ki ya ngopo ta lho kok njuk ngopo kowe ki nak ya ninggal anak bojo ta sak enakmu ninggal endi lho kok piye ta ya aku ki sapa lah ya bojoku ta lah iya ha kok nesani sik lanang apa. Lah kowe kok pantrapmu kaya ngono kok ora gelem dinesoni iki. Aku matrapi apa? Lho, le mung njuk teng ketotor dadi manten. Lah dadi manten ki karo sapa? Kene lek kowe Mas Jokene nak, gelem Mas Jokene, Mas Jokene. Nggih. Nek ora aku sing ditemokke nak ya dadi manten ora karo aku to. Aja nisin-nisin ki lho, kok malah kowe barang. Kaya kene mirangke bapak si celet. Dadi men rada. Wis ngono gedine barang kok tanpa ngono. Ora do oke sik mirangake kene. Mbok nyebut dadi wong. Piye ta iki sejarahe kok dadi kemroyok kaya kene iki? Lha iki ngaten to, Pak Estripun dadosno kawuningan. Iya, Le. Lare estri ing badhe kapundhut garwa bapak menika calon simah kula. Nah, rak ngono. Lah kok lajeng bapak malah dadekno pangertimu, Le. Iki jenenge bapak iki dienggo korban tegese nggo bangetake lek tresna karo kowe.
Nek ora ana lantaran kaya ngene, bojomu ndak ra tresna. Yes gandeng aku wis nglakoni kaya ngene, kowe seneng karo bocah iki, ya wis tak tembung karo Darsono, tak pek mantu, tak entuke anakku iki. Nggih. Cetemene iki ya bojoku. Oh, iya nggih ngoten. Iki jenengane wis ora wong tuwa-tuwa seneh kaya ngono kuwi. Iki wis ngerti kanan kaya ngoten mboten apik. Ora-wuru nggih kepiyak niku teng garwa kamitra mriki. Wong anake wis semono gedine iki boro-boro ngomah-omahke anake. Ya, saiki wis mulih wae. Ayo bebarengan ya. Nyuwun pangapunten to, Pak. Monggo. Ya, sing ati-ati ya, Nak ya, ngetutke bojone ya. Nyangoni selamat.